kepangipun. Budal dina iki.
ora ramparame kumuro putra Gatari bende beri paksa tabur ngatetek kanggo kate karuan ya, ya.
paling prajurit ya kang sumangga para kadang pengrawit suwarane. Dalam Mbak Ika. Wes iki titik dana penghabisan dintekke ning TPP iki Mas. Ora karuan iki Mbak Ika. Slogane aja lali Mas. Aja lali ya Mbak Ika. Eling Pandawa. Eling TPP. Ya Kak kerja bareng kali Buko Chandra Kirana Audio Sound System. Juga ada GS Pro Video Shooting. Asik bro. Juga SP Lighting ya Mas. SP Lighting ya. Iki kancane dhewe kabeh kumpul dadi siji ning kene Mas. Iki seniman sak Kabupaten Kendal lan Batang kumpul dadi siji. Ya. Hoi! Ayo Mbak Ika. Ayo Mas. Baju. Salat saya keti ngadohi tindak mungkah sahur maghrib lan isa cangkepe prayogane ditambah salat sunnahe hei
Syalalala. Nututi wajib dawuhi pangeran. Salat hati aku tetana sate coba kanthi istiqomah alana sing atumanina luwe sampurna yen berjamaah. Ayo semua subuh luhur lan asar sholat saya ketik imsak tidak mungkar maghrib lan isya jangkepe imsak prayogan paling Salat sunah
Matur suwun. Nggih para kadang pamirsa kagung miwah putri nembe nggih mawon menika tari kutha Kepang Plus atraksi Tibulan. Saking paguyuban turangga